Ini ya. Iki lho wong iso kejet-kejet. Iki ngatek sesuk panas. Jajalan ya. Nah. Eh. Kita aku gak iso ngumpulne sampean aku tak prei mijet aku. Ya, ini iki. Ini iki. Iki dubul iki. Iki dicolnya panas. Aduh. Trenyes, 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 trenyes. Panas. Iki lek diwarne gak gelem lek. Diwarne iki padha karo nyetrum sampean. Iki tekun, gak ngandel. Iki ditekuk, ditekuk. Ditekuk. Iki padha karo nyetrum iki lek. Padha karo nyetrum iki. Ya. Bapak ya. Gosok-gosok lek, lek sampean ape wijeti. Iki lek iso ngumpul wong iki kan gak usah ditutul ngene. Ini tak is ngumpul ya. Wih, jangan ngotot jantung. Jantungnya piye? Gue deg deg deg. Boleh gak iso ngeringet berarti jantungnya lemah lemah. Ini ki boyok, boyok. Nah, si kalau dipijit ini lelek. Ki kari ki kalau. Nah, towernya itu mati ini dipijit. Nah, dulu-dulu gue liat Fitman kan Vigo gitu. Nah, ini ki ki si G. Tapi iso malik-malik nih uang model biar jadi tapi lo nah ki dicole ini lo ditekan nemen nanti sisuk rasanya C ki lambung ki lambung sing bahaya ki iki. Iki kok pijet iki. Sekali suloyo, sak dawane umurmu pangkas suloyo. Pangkal loro. Maksudnya piye? Iki